Dadi ora aku wedi karo sampean. Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Balayu. Ora nek papane wong neter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang Karangadepur nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumber ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Mila menawi pangandikanipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung nuwun sewu. Wonten madyaning perembagan menika sedewa dipun keparengaken munjuk atur rasa paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Wonten lepat atur kula diagung pangeksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun. Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu. Mara Gagiyayi yen no pancen siadi darbe penemu matur marang pun Kakang nun ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada menika mboten kenging pisah kaliyan para Pandhawa dene ngangka kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka Jamus Klimasada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula. Semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kaliyan pustaka Jamus Klimasada menika krana menawi pisah kaliyan pusaka menika sinten tiyangipun ingkang boten remen kan para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa. Koko Prabu sanget panyuwunipun ing ragil bilih sakmangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin. Kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika. Bathinipun menapa menawi pustaka Jamus Klimasada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndarawati. Tunanipun menapa menika dadipun petang. Awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Koko Prabu. Adal. Sedewa. Iki kula wonten dawuh Koko Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyakara bawamu tumrapun Kakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok balang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ingkang bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Kula mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mangkono ning Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Ora usah dadak mbok tutup-tutup wis dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Dewa, wonten dawuh yen kowe wani karo Kresna wani karo Baladewa sakaremu ning apa kira-kira kowe bakal mancahi rembuge Werkudara. Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ing kula ajrih piyambak namung kaliyan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kakehan cangkem. Wah, rasa kakehan gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Klimasada men diboyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Koko Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang wragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten matuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Koko Prabu Ndarawati namung kula. Mila dinten sakmangke Koko Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dapun dados aturipun ingkang raying Bumira tawu pun sedewa. Sakmangke nggih menawi Koko Prabu menika kula nuwun sewu kula mboten dakwa. Malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Koko Prabu Ndarawati gandeng sampun tinarbuka sedayanipun malah samangke kula bikake mawon. Koko Prabu kula nuwun mapunten.
sampun ngantos pitados kaliyan tiyang ingkang caket kaliyan panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah saged dados sedulur ruang saged tegel kaliyan trengcangipun piyambak krana kabetanipun ingkang andhesak wekasan dados tumindak ingkang boten sakmestinipun kok Prabu Sediwa kula maring ngadhawuh Koko Prabu Ndarawati kuwi kadangku sepuh kowe kelingan yen Koko Prabu Ndarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa inggih kula mangertos kowe kudune krasa sira kudune ngrumangsani tanpa panggulawenthahing Koko Prabu Ndarawati mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat mboten krana Koko Prabu Ndarawati nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Koko Prabu Ngamarta Kakang Mas Panenggak Kakang Mas Panengah Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun Sediwa sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndarawati kula nuwun sewu Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta Kakang Mas Arjuna menika ugi nggulawentah dhateng negari Ngamarta mila kula nuwun sewu ingkang dados kewajibanipun nata Ndarawati menika namung nggulawentah ing babagan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa menika kewajibanipun dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun ngenali Ndarawati inggih menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna he Sediwa wonten dawuh weh lah kok malancang ucapmu kowe malah ndawuh sing ora menyang Prabu Ndarawati ming perkara pustaka Jamus Lima Sada disuwun ngambil ning negara ing Ndarawati mengko yen negara Ndarawati katon tentrem pusaka bakal dikondorake Sediwa aku ora duwe niat apa-apa nyuwun ngapunten kula mboten cubriya namung sedaya menika kedadipun petang menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Lima Sada tumunten sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh mboten wonten awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Paduka Kanjeng Prabu Ndarawati Pratri menggalih kula nyuwun ngapunten lho kula menika mboten ndawuh dhateng sinten-sinten namung kula kepengin upamiya Koko Prabu Ndarawati menika ngersakaken pustaka Jamus Lima Sada mbok inggiya Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndarawati menika malah mboten menapa-menapa ning nek ming pusaka tok kula menika mboten ikhlas Dewa wonten dawuh muni ya pisan Kas ora ikhlas inggih wah ora pisan ora pindho adi sing ngeyel dhewe kok ming sing ragil kowe iki kembar karo Nekula kudune padha penemu padha apa-apane kakangmu Nekula wis sarujuk teko kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan ndrewili omonganmu kowe grojogan yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa mboten Mas kula mboten ajrih utawi kula mboten badhe wantun kaliyan panjenengan yen pancen ora wani kowe matura yen to sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndarawati matura inggih matur dhateng sinten wah karo mbarep inggih matura ndang mumpung durung aku nesu tenan yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan dong siji kose aja kesusu se wah lah kok arti banting iki piye iki adimu lho Werkudara ya ben ora urusan karo adiku aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara wajib tak singkirake ayo tak matura inggih matur kados pundi barep kakangku aku sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndarawati inggih Koko Prabu nyuwun ngapunten kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndarawati muli piye kuwi mau inggih kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndarawati ora sarujuk nyuwun ngapunten kula mboten mathuk Kang Mas kowe ora cocok inggih nuwun pamunten kepeksa kula mbadal dawuhipun Kang Mas Werkudara wah ora minggat tak gecek ndasmu ayo ngono pancen bocahe Mas Tuti dawuhing kadang tuwa tak ayomi ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerang gunane apa wah wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sediwa teko si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil ya men Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat golek tambah siji sapa yayi saentuke wah sing baku ganep 5 Werkudara apa mestine ora kaya mengkono lah kok dadi ki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mung perkara Yayi Prabu Ndarawati kepengin
mboyong pustaka Jamus Klimasada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil. Tandha bukti yen aku kuwi banget ngene bekti karo Kresna kakangku. Kala wektu dina iki ora sambung gagas Sedewa minggat yo men bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Gone bareng kakangku maringake pustaka Jamus Klimasada. Perkara Sedewa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, apa? Wani tumindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki lak golekane bocah ora gelem bali lak tutukane sirahe. Iya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe. Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, itu menen sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka Jamus Klimasada. Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negaring Ndarawati kinarya ngusadani Projeng Dwaraka. Aduh matur nuwun Yayi, sanget ngaturaken panuwun ingkang nampa pepindhan. Mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negaring Ndarawati sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi metuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Dados pundi Yayi? Menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Iya jagat Dewa Bathara. Wah. Nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun padang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yayi tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sak praptanira panakawan ning ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngilodene dumawahing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Mlewon lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngopo lho nggih padha rarja sak praptanira tansah pinangan ing kawidadane ring sambika sawanipun ingkang adipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Paring maestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawahing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki lelatihan sareng-sareng sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Sak-sakane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong, nun nggih mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung kula padha raja sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawindadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sapratamu.
Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestu Tamarana. Nyane. Oh, kok cepet ya diwangsuli cepet men kita kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestu Tamarana, kapundi Jiman Paripen dereng kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petro dalem Padaraja sapraptamu wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padaraja sapraptamu. Mengantunipun Dewa Kudara tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk balenala idak ndasmu. Mengantunipun Dewa Kudara wilujeng bekti kula kunjuk ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Dewa Kudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petro Padaraja sapraptamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiden. Iya ya Petro ndak tumpuk. Bagong Padaraja sapraptamu. Pangestripun Ndara Janaka bekti kula ngiden. Iya ya tak tumpuk. Petro kantong bolong Padaraja, ndarana kula bekti kula. Iya ya Petro tak tumpuk. Bagong Padaraja, ndarana kula bekti kula. Iya tak tumpuk. Lho. Kok gutang ya, Kang? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa tok gagas sing baku wae dikongkon bapak apa perlune matur Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sambi Sinuwun Prabu Puntadewa. Nuwun lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Yogine Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Dari kesemanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon boten wonten sing iso. Aduh napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Aming bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati ya. Lambemu elek to Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngarep bekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina.
ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa kongkon kuwi alasan. Lah iya ya Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matur. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to, ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wis ora gelem do kon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung iki enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok goleke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok goleke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbahane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk ngono. Tak kira nek kirek bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane ning ngamben. Wah ya wis genane. Bapak watu, ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watu terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming doting cermimi nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong. Mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana Sinten Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinten Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bila sampun marambah makaping-kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel
kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percuma. Hah? Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sanes sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabeciane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan Sang Hyang Prabu Darmakusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Hyang Prabu Darmakusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Hah? Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Warkasa terus wis tak dole. Oh. Nek tak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese kuwi ra kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigole aku le omong kok. Bagong, Wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. Sami. Kula janjane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebab ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampeyan ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kok do inggat-inggatan, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya, Bagong. Aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan kuwi iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pesa. Masalahe apa?
jan bocah iku malah begijikan dhewe iki ngono. Sapa-sapa diseneni sapa-sapa di adimu ki piye cok sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak pun kajenge nang kemawon mbangane nguyuh sak nggon-nggon nang kemawon mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon men kemawon pripun sebabe apa sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada lho kono hubungane karo pustaka Jamus Klimasada iya Bagong terus ngene kowe tak critani nggih ning ampun dawa-dawa iya peka kula lek ngrungokke iya ora dawa Bagong ora apa-apa dawane ngempuk percuma oh mesti nyengenges to angger muni omong mesti nyengenges to aku mbayangke aku dhewe to ha iya pun nggih cerita ngene ya Bagong nggih Koko Prabu Ndarawati rawuh mriki iya ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada tumuli kabeh sarembuk pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk Sedewa sing ora cocok tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klimasada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa menehi wangsulan nglawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Lho ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki ketoke Sinuwun Ndarawati terus diparingi pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Klimasada ical pripun ayo sapa sing arep disalahke sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klimasada ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Ora wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur walik. Kualik. Hah? Turta. Oh iya, Ndring. Turta. Ning turta kok kualik pemikiran. Pustaka Jamus Klimasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditlesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana,
ketaman pegeblok apa ora werkudarane mangkat rubut nek wis dibuktekke iya mbarep pancen bener pusaka diparingke urung ana bukti kok wis diparingke niku macem mana pripun nek kaya ngene iki wah lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke wis megap-megap arep tekaning pati malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna apa nek ngono Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye maning jajaran iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Ndrawati ki panjalmaning mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darma Kusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndrawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndrawati kuwi panjalmaning musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmaning musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken dan Sunan Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong ngarep ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Kula perkara bapakmu lara ki janjane ora mbok goleki tombo. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhae Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki koso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo karo ngopo? Nek kowe wani dakwa Yai Prabu Ndrawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Aja watoni somu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati ya tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora usah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampenake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati, anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men, sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka omah kamar terus.
teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye engko gek kepiye ha kok entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan anggepe apa dikira aku wedi karo sampean ora wedi karo sampean ya pancen wani karo Bolo Dayu ora nek papane wong neter kadidayan babaro ayo kowe arep ngopo saiki kowe arep ngopo kowe tak tandingi legane atiku kowe kena mboyong para Pandhawa kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang Karangadepur nggo tampa bapakmu ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa waduh lewani sumbar ming kowe kok oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono gawanen pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke waten iso nglangkai kuwandane Petruk wis kok aku iki piye to kowe sik mati ra apa-apa dengkulmu ra engko ku wonten paring adawu lha kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta Yayi apa Siadi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil wah bareng Petruk sowan matur yen Semar loro wah tumulyana rasa getun atiku semono uga mbarep ndak kira uga keduwung maringake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada Dimas sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego ing mengkono ora perlu digetuni ya sing wigati Ayun Budidaya golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Darawati ya Yayi nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu yo barep kakangku ngestake dawuh Arjuna wonten maring adawu bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yai Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas purna gatining maranggilan sanata sakundur ngedatun jeluk saking gambar menawa pinapit gambaran gading kadheraken sangganing Plomban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon gawe setengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau pamiti piye kowe arep tak pamiti ento pamanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Gusik, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku. Antasena piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klimasada pekasan para Pandhawa padha sarembug Kakang Mas Jondipati wis gathuk Kakang Mas Madukara wis mathuk apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula uga wis sarujuk terus ya meng aku sing ora cocok aku sing ora condong monggo karepku yen pancen Ndarawati ke taman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klimasada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak to iya terus bapak ngopo bapakmu tumuli duka karo aku Antasena terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae heeh kau dosa okol tur kudu menang dhewe kuwi watake bapak terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena lho sing nundung lunga Mak Cilik bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak nundung Mak Cilik iya Antasena nanti bapak ajare kose kowe aja ngawur kowe aja ngawur nek nganti kowe nesu karo bapakmu mesti bapakmu ngluputke aku meneh aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu ane nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta mestine aku ora bakal tinampa
Terus perkara pustaka Jamus Lima Sada sajae wis diparingake marang wong atuhamu ing Ndorowati. Wah, janji wong Amarta kuwi ya grusah-grusu to ya. Pustaka Jamus Lima Sada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengsaning para kawula sanegara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusu diparingake karo Siwa Ndorowati, ya nek nganti Siwa Ndorowati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning Praja Ndorowati. Nek kabeh mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese Menggara sapa sing ngaputinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo kuwi cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga endi? Aku dhewe bingung. Ngene wae, ngekos nggon aku apa piye? Jembar ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe ki satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sakarepe dhewe. Ning pancen watau kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Lah terus carane? Aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon? Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasananing para kawula kuwi ora prayoga kedadiane. Lah terus Aja wujud kaya ngono. wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisaning Bambang Sekaca, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan ki arep piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan ki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan ki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya kok percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndorowati nggone mboyong pustaka Jamus Lima Sada, Mak Cilik.